dibuka ngono kae, lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka iki terus njuk jumeneng datuk-datuk. Tak sumet malahan kowe Tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten enek, mboten ngagemik, mboten krungu niki mengke. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak. Wah iya no sekarang ya ngerti dhewe. Iya Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromax apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah ngono kae tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki apa. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, larak. Saben bengi. Saben bengi. Nyawa. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyang Mas Gading to Mas. Nggih.